Tamilu wa qala aidan wa min fawaidi nikah wa tahsilul walad wa kasratul basar wa kasratul ma'asyarah wa tadbiril manzil wa naili rahmat min rahman al hadis amma ba'du. Fa hadratal mukarramin wal muhtaramin, para alim, para ulama yang senantiasa kita ikuti apa yang menjadi fatwahnya, sesepuh bini sepuh, aji sepuh, wonten ngersanipun Bapak Kepala Desa, dalah Ibu staf-staf panjenenganipun ingkang kula hormati, tokoh masyarakat, tokoh adat, tamu undangan walimatul urus. Niki santri kudu ngerteni, nek sampean maca walimatul urus karo walimatul arus beda. Ayo rungokne. Kadang-kadang dadi MC iku pokoke maca ngono. Perbedaannya, Kang, kalau kalimat itu dibaca walimatul urus kuwi berarti sing dadi manten wis tau kikuk-kikuk. Loh, nggih. Tapi nek walimatul arus iku urung tau apa-apa. Lah iki berarti urus apa arus sih? Urus apa arus? Urus. Ah, ngono lho lagi. Dadi nek dadi MC jangan salah, tak ilmu. Kalau ini menurut ulama fuqaha, kalau dibaca walimatul urus di dhamma, ainnya iki mantene wis tau kikuk-kikuk. Pokoknya ngono ten, ngono bahasa Arab iki ngono kuwi. Tapi kalau walimatul arus, nah ini di fathah, itu berarti urung tahu apa kuwi. Pengantin sekalian yang saya hormati, alhamdulillah pengantinnya tak hitung ki setengah tahun. Termasuk wujud syukur kepada Allah panjenenganipun keluarga besar Bapak Agus, mudah-mudahan dengan mensyukuri wujud bungahnya kepada Yang Maha Kuasa karena putra putri yang telah dijabkan kurang lebihnya 6 bulan kira-kira, kurang yo titik luwih yo titik rapat oke, sehingga saking wujud syukurnya kepada Allah hari ini kita syukuri. Mudah-mudahan dengan hadirnya kita di sini kedua mempelai menjadi pengantin yang samarabah. Allahumma amin. Sakinah, mawaddah, warohmah wal barokah. Muga-muga ndang hasil bocah sing kathah, soleh solehah, rezekine berlimpah. Pak Kades muga kontang tambah. Masuk iki. Putrane Bu ngono yo ajake piye wis mau. Bu Kades nyawang rada sinis. Atur ature Pak Kades masuk wae. Sing tak enteni iki yo ngono kuwi. Moga-moga kehadiran kita di sini terkait kita tasyakuran walimatul urus, santri-santri sing urung temu jodone kayak temu jodone. Amin. Ngoten niku. Ya wis. Begitu juga dengan ibu-ibu sing urung duwe keturunan, muga-muga mulih padha meteng. Amin. Sing penting enek bojone. Aja ngomong aku keturunane Dewi Maryam ngono lho. Nggih, itu termasuk wanita istimewa adalah Siti Maryam. Jadi punya putra Aisyah binti Maryam tanpa ada ayah. Iku langsung wanita istimewa. Nah, zaman saat ini kula yo keturunane Siti Maryam istimewa. Duwe anak ra duwe. Curiga Pak Kades ya. Maksudnya Pak Kades iki curiga. Maring wong ora kok nyurigai Pak Kades. Yang saya hormati, alhamdulillah Muqasimul Auqat pranata acara yang saya hormati, mudah-mudahan hajat ini oleh Allah mendapatkan ridho, diberikan kelancaran, tidak ada halangan satu apapun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jam 11. Ngapunten niki mengki Pak Agus kula mboten saged nderekaken dugi sonten, keranten enten acara. Ngapunten, ora kok peh kiai senengane diundang, mboten. Bondang alhamdulillah, ora ya naudzubillah. Ngaji manten iki jarine Pak Dekiar koyo main karambol. Sodok ngiwa, sodok nengen, sodok ngarep, sodok guri, kudu entuk. Ngoten iki, ngoten iki jenenge ngaji manten. Nggih, ngaji manten. Lah, kula emut manten niku dieman-eman kon sing telaten. Ya, Mas Arbini ya, dieman-eman kon sing telaten. Ngoten niku. Sebab niku duwe bojo niku kudu iso dieman tur ya sing telaten. Mergo kuncine wong rumah tangga itu siji kudu sabar. Sabar, keloro kudu bener-bener madhep ngene sing Maha Kuwasa. Makanya wong urip harus punya agama. Agama ku artine cara bahasa ngapake kayak Pak Lurah. Ane iki aja, G iki gawe, mane iki mangkel. Dadi artinya aja gawe mangkel. Iki ibu-ibu ngeten iki kadang-kadang ngeten iki wis mesti nggih mangkel. Ora percaya to. Ora percaya. Iki cara bahasa ngapake? Yuk, ngapa? Rika wingi ditonjok. Iya. Lawe apa? Iya, lawe ana iwak. Iwak sih gede, tapi di dalam wajike nek ngirisi tipis banget. Nyong jikut loro iki dimplok ora mangap blas saking tipise. Ngono wis gawe nganyel, gawe mangkel. Dadi wong urip kalau memang orang memiliki agama ya aja gawe mangkel. Seorang suami yo aja gawe gelo, jangan bikin gawe mangkel. Ya wajar hal rumah tangga ini kadang-kadang nggih jengkel, tapi harus cepet-cepet minta maaf. Karena kunci keharmonisan rumah tangga niku harus sering-sering minta maaf. Makanya nek temu manten biasanya dihubung bengi ngoten, Pak. Puter-puter manten wedok muter ping telu. Niki sebenarnya kalau melihat sejarah dari Nabi Adam niku puterane Nabi Adam dengan Siti Hawa muter ke Gunung Jabal Rohmah ngoten niku. Niku nek Nabi Adam, tapi kalau melihat sejarah nih perjalanane Sayyidina Ali karramallahu wajhah niku mantune Kanjeng Nabi, ketika Sayyidina Ali niku lagi sedang marah, Siti Fatimah lunga. Ini Kanjeng Nabi, "Pak Gusti, Ayah, saya sedang ribut dengan kekasih saya Sayyidina Ali. Cepat pulang, cepat pulang. Afwan, afwan, perbanyak minta maaf." Carane minta maaf piye? Tawaf. Dadi wong wedok ngubengi. Dadi sampean, Mbak, manten wedok sinten jenenge? Mbak Tri Mulyani. Jeneng Tri akeh mah. Tri Tri ki telu, Mulyani ki yo Yus Mulyani. Yus iku wong Jawa. Dadi Mbak Tri niku kalau ketika minta maaf, nyuwun sewu, niku nek makanya disimbolne orang Jawa temu manten dimuter-muter. Karena Sayyidah Fatimah Zahra binti Rasul niku ketika minta maaf kepada Sayyidina Ali muter-muter. Nah, jadi enek hikmah temu manten orang Jawa itu. Nah, iku contoh. Terus ketika jenengan biasanya nek manten lagi ditemoni jenengan kan yo wis wedok ditemoni ngono, wedok. Ora temokne wis rada suwi, ora wis temu dhewe to jane. Oh, wis temu dhewe kok. Temu dhewe. Biasanya kon ngidep ndok, telur ke diidep. Kula mbiyen siji winginane ku ngerti temu di loro. Ngerti aku. Cara Purjonggone nyapa digawe loro, soalnya nek sitok iku mesti sak gareding. Kayak sistem sekarang kalau ngidek telur itu mesti dadai plastik. Zaman kula mboten, tak idek tenang ngene jerot. Ayo glaprut bojoku. Lah, sakniki Purjonggone pinter, Pak. Pinter diadai plastik. Nek ngidek kon alon-alon ya. Crit, ben ora pecah ku maksudnya, terus digondeng guri digoreng gula awakmu mantu ngono gitu. Iku simbolnya apa? Ngidek telur iku lho, Mas, biasanya temu manten. Iku kula wong asli wong Jawa, nek kon nerangi Jawa ni yo pinter lah. Apa nek kon nerangi pesantren, asli Jawa tulen, pesantren yo rada suwen. Jadi saged nek jenengan iso Jawa, pesantren ra iso. Iki cilik genji, Mas. Lah napa? Iku simbole, Mas Sarbini, ngidek telur. Telur niki bakal bibit. Tapi aja mbok idek ndokmu lho ya. Kaji waten kira guyon ya gak masuk. Iku simbolnya kembali pada Al-Quran. Kanjeng Nabi diperintahkan oleh Allah, fasawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Sira kabeh, Kanjeng Nabi lan sa umat-umatmu, semua masalah akan selesai apabila dengan adanya dipecahkan carane musyawarah. Makanya sebabnya ndok iki nek urung pecah urung genah. Begitu pecah dek iso didatar, pecah dek mergo dadi netes. Nah iku. Nek urung pecah urung ketok wujude selesai masalah. Ini ki wong Jawa tak rujuk ning Al-Qur'an. Paham nggih? Dadi ngidek endok iku setiap ada masalah sing sik angel, sik ruwet, sik kokoh, sik kuat, iku kudu dipecahne dengan melalui musyawarah. Paham nggih? Nah, ngono penak ngaji iki genah, Jawane diterangne, terus Qur'ane diterangne. Ngene iki ora sembarang kiai iso, Kang. Makane ya rada laris. Amin. Atu-atu eh. Wah. Siji kudu sabar. Keloro kudu sergep jamaah dengan bojo. Paham? Sergep atau sering jamaah dengan bojo atau dengan istri. Doane istri niku paling mandi, Pak Kades. Ah, jenengan rata jamaah. Alah, kira-kira setahun pisan ping 3 mbok nek ora. Alah, ngaku orang ngaku dosa itu ya. Loh, ketika sang suami berdoa, istri amin, ngoten niku Masya Allah, niku mandi banget. Saya juga kayak gitu, Kang Pul. Aku ngoten, aku sering jamaah karo buke. Apa mulai musim corona wi kan? Yo trek, undangan rapat enek, duit yo ora gablek, donga. Ya Allah, muga-muga dilungkas enek tamu. Ibu, amin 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 amin. Ngono iku gak suwi langsung assalamualaikum, yo ngono mandi dongane bojo. Makane Pak Kades nek sing pengen lancar rezeki nih jamaah karo Bu Kades. Bu Kades nek sing amin kon sing mantep. Tapi jenengan nek ndonga syaratnya Pak Kades sing banter, aja siri. Hati-hati, Bu Kades. Nek Pak Kades ndongane siri, jenengan kudu curiga. Mesti ngeten. Ya Allah, muga-muga Mama Eromi gelem tak wayo. Jenengan amin amin amin. Pak asik asik mandi ngono lah, lah kacau. Amoh yo ben. Lah niki penting niki. Lah nggih. Dadi ketika sang suami berdoa, istri mengamin, iku insyaallah cepet dikabul. Nah, niki estu. Yakin saya sudah membuktikan luar biasa. Insyaallah, Masya Allah. Ini diantarane. Jadi ojo gawe mangkel. Wong lanang ya bicarane ketika jengkel ndang cepet njaluk ngapura, ketika wanita atau istri sing mangkel ya kudu cepet njaluk ngapura. Dengan adanya solusi berjamaah, insya Allah niku wong jengkel cepet mari, Pak. Alhamdulillah teko ya. Ini, Pak. Nggih. Wah, lah ini kok. Insyaallah. Jadi gelem jamaah. Dengan adanya jamaah, insya Allah segala masalah, bahkan orang marah niku cepet mari. Misalnya Mas Arbini, Dik Tri, dalem. Sekarang manggilnya Dik apa Yayang Bebek? Dik, oh, nek Pak Kades Mae. Mae Romi. Ngono, beda meneh kalih anu Mbah Uti. Nek sing lanang jenenge Mbah Kakung. Gitu. Napa ora ning kakung? Kakung ki ora kaku tapi mlengkung. Wis tuwek nyapa. Terus suwun muga-muga berkah, muga-muga diparingi putra jaler. Langsung amin karo guyu. Rapate ikhlas dadi amin lah dibaleni. Tunggu sing amin. Dadi langsung lanang ngono. Dadi gojeloki karo Pak Kades wedok ya apa? Justru wedok niku luar biasa, Pak Kades tak bela iki, Mas Fuad. Sampeyan tau krungu hadis mboten? Al jannatu. Utawi surga iku fi tahta abihi napa fi tahta ummi? Umi. Umi. Iya, kowe kalah, Pak. Adu dekat apa adu hadis kalah, Pak Kadus. Gue dadi surga ada di bawah telapak kaki ibu. Kan ngono, Pak Kades. Pak Kades, aku ora trimo. Oh, nek serasa engkel-engkelan lanang wedok padha wae. Oh, padumu sampean pengen wedok ya ora kelakon eh. Nungun, aku selanang wedok monggo kersa ngerti. Tak ada satu manusia pun sing iso nggawe anak, sing iso hanya Allah Subhanahu wa taala. Satu, jangan buat marah ketika jengkel, harus sering minta maaf. Salat berjamaah misalnya, Pak. Misalnya Mas Arif ini, bojo sampean jengkel. Sebenarnya istri marah, cerewet, pokoknya sing sewot, lambene nyongot, iku sangat mudah obatnya, Bu. Wes toh, mbok iku Bu Kades apa Bu Kadus apa Bu Kudis, salah salah. Wes pokoknya tingkatan apapun, nek wong wedok iki gampang marah, gampang jengkel, iku sangat mudah ilmune. Dieling-eling iki. Mbak Tri Mulia itu hanya satu ilmu pelet. Wes toh, apa ilmune? Duit. Nah, teko. Teko Bu Kades. Bu Kades iki nek lagi muring-muring, ngene Pak Kades ilmune. Jenengan rasah memberikan pitutur, gak usah saran. Jenengan ngene, Pak Kades. Ngene lho, tak warai. Sampeyan delok kula. Delokan kula lagi lho. Pak Kades. Ngono kok Bu Kades. Pak, kopi. Bah, mesti lho. Wong wedok ya ngerti bukane abang ijo, abang ijo. Hitung 1, 2, 3, 4, 5, 6 itu langsung. Pak, kopi, Pak. Ngono jajal. Wong wedok iki paling gampang tambah hitungi duit abang ijo. Alah alah alah, luntur gogrok mesune. Ngono, Mas nggih. Mas Arbini yang ngono-ngono. Misale Mbak Tri kok malah 1 2. Insya Allah kok andang ngoten niku. Duit. Nah, wong heeh, mohon dieling-eling nggih. Siji, yang pertama kunci sakinah mawaddah warahmah harus sabar. Kedua harus sregep jamaah. Dipun emut-emut penting. Mereka sampean harus tahu. Tahu apa? Tahu simbolis-simbolis bahwasanya yang namanya rumah tangga itu tak semudah yang sampean bayangkan. Nggih, makane rungokne Kang, penting niku. Penting banget untuk manten sing anyar niku wis apa meneh manten sing lawas. Ini sangat penting sangat, bahkan banget penting nih. Karena apa? Kalau manten anyar ngeten iki, Pak, iki rada anyar lah. Nah, sudah 6 bulan iki rada anyar. Iki sebenarnya nggak perlu diberikan mau itu banyak-banyak. Motor itu kalau masih baru, Pak, nggak usah diengkol. Disetet titik langsung. Lah, tapi nek montore terus wis kelas Pak Kades, ikan wis 3/4 pakai ini. Ora trimo setengah. Niki dengkol kadang-kadang sikile rada keju ada cekekekekekekekek. Cekekekekekekek. Blebek. Oke. Tapi nek motorku sih masih baru, masih disetat itu nggak perlu diengkol. Maksudnya apa? Pengantin itu kalau belum duwe anak 3. Alah, iki disetat luar biasa. Tapi nek punya cucu 3 lah, dengkol sampai keju. Wis ra mari-mari. Nggak muni-muni. Nah, mudah-mudahan dengan hadirnya kita di sini pengantin kedua benar-benar menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya robbal alamin. Dipun emut-emut. Lah, makanya dikatakan nikah harus imut-imut. Pegang Mas Arbini, ini ilmu yang sudah saya terapkan dan saya alhamdulillah saya hidup 6 tahun sampai dia ngerti dewe. Saya pengantin baru 40 hari langsung ken mukim teng hutan lindung mriki napa teng masjid mriku, dereng pernah, belum ada santri yang pernah mendengar saya cekcok dengan istri saya. Niki ilmu kok bisa? Bisa. Sudah saya katakan itu namanya kembar mayang. Kemudian tak ulas sedikit. Kembar itu sama, mayang tidak sama. Manusia laki-laki dan perempuan sama manusianya, tapi tidak sama keinginannya. Yang perempuan pengen begini, yang laki-laki pengen begitu. Aku di sini, kamu di situ, makanya nggak ketemu. Lah iya, nggak ketemu. Lah, supaya bisa sama, salah satu harus ada yang mengalah. Makanya tadi dikatakan kalau laki-laki laksana langit, perempuan laksana bumi. Berarti yang satu buka, sing siji nutup. Oh, ya sing ini iki lho maksudnya. Ki nek buka, enek tutup. Nah, ini penting. Laki-laki laksana langit, perempuan laksana bumi. Langit fungsine ngudani. Loh, langit ngudani to? Wong wedok baleni meneh, baleni meneh. Langit itu tugasnya ngudani, bumi semono mulai ora to? Iya. Menghujani lagi, memberikan sesuatu. Sosok suami memberikan sesuatu, lah sosok istri selalu menerima sesuatu. Ini penting, penting. Ini ngoten niku. Makanya sampean simbol ini kembar mayang, kembar iku padha, mayang ora padha. Berarti laki-laki dan perempuan sama tapi tidak sama. Supaya sama jadi merucut harus ada nopo? Harus ada salah satu yang mengerti. Jawa nek selametan dikasih nganggo brok golong. Maksudnya apa? Brok golong itu dan nasi sing dikepeli lah, Pak, bunder. Lah, isine sego golong niku napa? Menyatukan, meskipun itu berasnya enek yang patah, enek sing lurus dan sebagainya. Lho, iku karepe wis ben macem-macem, meskipun ada ketidaksamaan yang penting bisa bersatu. Paham nggih? Ki nek nerangne ilmu Jawa. Paham nggih? Biasanya manten ketika ditemukan manten lempar-lemparan dengan jenenge daun suruh. Biyen daun suruh kayak diikat dengan benang tiga, itu jenenge benang rawe, benang putih. Manusia ketika benar-benar sudah terikat dengan benang rawe, berarti benang yang putih itu harus ikatan dengan yang dikatakan benang suci, yaitu pernikahan. Daun sirih ikut dibolak-balik tidak sama, tapi rasanya sama. Laki-laki dan perempuan itu tidak sama, tapi rasanya sama. Perempuan punya sakit hati, laki-laki punya sakit hati. Perempuan punya jengkel, laki-laki punya jengkel. Laki-laki pengen bahagia, istri juga pengen bahagia. Iku simbole temu manten nek diuncali nganggo godhong suruh, diwolak-walik ora padha, tapi rasane kok padha. Iki ngaji manten, Pak, terang nih kabeh. Nah, ini penting, penting nggih, penting dipun imut betul-betul. Alhamdulillah niku sugeng pinarak para tamu undangan. Selawatan riyin, Kang. Lagune napa? Menduda. Wih, menduda aja. Dirinjangi suarane kula lagi batul. Ya Rasulullah, Allah salamun alaik, ya Rafi arsyani wa daraji, ya Rasulullah, Allah salamun alaik, ya Rafi arsyani wa daraji. Jodohan pancen akeh cobaan, yen gelem sabar bakal mangke kebenjan. Dalam pernikahan memang banyak ujian, bila mau sabar pasti dapat kebahagiaan. Ya Rasulullah, Allah. الجود والكرم، يا أهل الجود والكرم. Direwangi pacaran nganti tahun-tahunan, ananging kabeh mau ora dadi tujuan. Elingono nikah kanthi niat ibadah, supaya rumah tangga ora dadi congkrang, supaya mikantuk sakinah mawaddah warahmah. Ya Rasulullah, Allah salamun alaik ya Rabbi Asyamiyah ya Rasulullah, Allah salamun alaik ya Rabbi Asyamiyah أبدا يا جيرة العالمين، يا أهل الجود والكرم، يا أهل الجود والكرم. Mula yen milih calone jangan karena hartane, lan uga aja mergo ganteng manis ayune. Milih calonmu sregep sing ibadah, supaya rumahmu ora bakal bubrah, supaya rumah tanggamu sakinah mawaddah lan pikantuk ridhone Allah uga barokah. Ya Rasulullah, Allah salamun alaik ya Rabbi Asyami wa Taraji ya Rasulullah, Allah salamun alaik ya Rabbi Asyami wa Taraji. أبدا يا جيرة العالمين، يا خير الجود والكرم، يا خير الجود والكرم. Kemanten. Makanya carilah kalau jodoh niku jodoh sing ahli ibadah, karena ibadah itu penentu daripada barokah, bisa mendapatkan sakinah mawadah warohmah. Tanpa ibadah mustahil mendapatkan berkah. Kekayaan berlimpah, tapi yang namanya barokah ziyadatul khair minal khair, tambah baik, tambah baik, dan tambah baik. Ini penting. Makanya pesan saya manten, ojo sampai meninggalkan ibadah. Dan ingat Mbak Tri Mulyani, sekarang yang jadi tumpuan hidupmu adalah Mas Sarbani. Sarbani kok Sarbani? Hah? Sarbini, Sarbani, Surbani, Sarbini, apa bedane? Mau sampean ya ora iso tasrife kok. Nek Surbani, Surbani iki ngono lho asline ngapun lah. Pun terusaken. Lah kenapa? Karena keridhaan Allah tergantung keridhaan sang suami. Mahaqqu zaujah wa zaujun. Apa yang menjadi haknya seorang istri yang diutamakan adalah seorang suami. Beda haknya seorang suami, mahaqqul zauj wa waliduhu. Kalau haknya sang suami yang didahulukan adalah orang tua. Contoh, Pak. Sering ini terjadi, bahkan teman-teman saya sering terjadi. Misalnya menantunya agak jauh, "Nak, tolong ke sini." Yuk, bapak anaknya perempuan ditelepon ayahnya, "Tolong bapak ke sini, bapak penting, kamu ke sini, Nak." Lah, seandainya anaknya perempuan diperintahkan orang tua suruh ke tempat orang tua tanpa diizini oleh sang suami, kalau sampai meninggalkan rumah tanpa diizini sang suami, selama dia belum pulang itu tetap dicatat dosa. Caranya gimana, Pak? Caranya yang ditelepon mantunya laki-laki, "Nak, tolong, bapak kurang sehat, bapak repot, istrinya ajak ke sini." Loh, ini yang bener. Awas, jangan salah, Pak. Karena haknya anak perempuan setelah menikah itu langsung berpindah kepada sang suami. Nah, ini penting. Yang banyak terjadi kayak itu, ketika ada masalah, anaknya perempuan pulang ke tempat orang tua. Nah, ini kalau orang tua nggak jeli, selama bermukim di tempat orang tua, maka dosanya anak meninggalkan rumahnya suami ditanggung oleh orang tua. Bukan main-main, Pak, ini. Ini penting ini, Pak. Tapi beda kalau dengan sang suami, yang didahulukan adalah orang orang tua. Silakan kalau kurang paham boleh dikaji pada Yai Sepuh. Nah, ini suatu contoh. Makanya pesan saya apa? Nikah. Nikah itu hurufnya NIKAH, lima huruf NIKAH. Artinya N nya nikmatmu ya nikmatku, nikmatku ya nikmatmu. Nah, ini biasanya ngoten niku. Iki sing ora patek Pak Kades sih. Nyong kepenak ya mamake ya ora patek kepenak. Ah, iki. Jare Pak Kades mantep lah. Iya, Pak Kades dulu jalan-jalan, Bu Kades ra jak jalan-jalan. Tapi aja curiga, jangan-jangan abahe diteleponi ibuke bener kon ngomong ora sumprit. Kula demi Allah ora tau di SMS Bu Kades, opane kok ditelepon, sumpah demi Allah blas. Ku dari provokator Pak Kades. Nggih, kula kan mesakne, makane aja seneng dadi istrinya Pak Kades. Lha napa mereka ora tau dijak jalan-jalan blas. Nah, oke. Aku tahu kok. Gitu. Makanya apa? Semua kuncinya harus yang terusnya disyukuri. Sabar, ibadah berjamaah, sholat disyukuri. Kata orang Jawa, terima ing pandum, atau bahasa Arabnya qanaah. Cantik dan tidak cantik sebenarnya sama saja. Cuman bedanya sedikit, Pak. Kalau istri cantik itu diajak kemana-mana pantes, jak kondangan pantes, jak delok nopo-nopo acara apa pantes. Tapi satu kekurangannya, ragate mahal. Ora percaya. Nah, itu kelebihannya satu. Makanya semua manusia ada kelebihan, ada kekurangan. Kelebihannya istri saat cantik atau ganteng diajak kemana-mana cocok, jak pengajian digonceng pantes, jak kondangan pantes, jak silaturahim pantes. Tapi satu, ragate mahal. Lah, nek bojone ireng elek iki yo kelebihannya satu, ragate murah. Bedanya cukup bedak kalau Okana kan, Okana sing dibuka bul kan, yang 1500 ya dulu, biar 500 saya buka bul. Nah, itu cukup sok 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 sok. Sabun ini cukup sabun batangan Kompas, ini gak masalah. Nah, tapi kalau istrinya kados Mbak Tri Mulyani iki, nek ora Pon Sari Ayu Martatila mboten pantes, Mas, nggak level. Istri cantik semok kok wedake terima Okana. Itu kelebihannya ragatnya murah, kekurangannya dijak goncengan kondangan ora pantes. Makanya saya curiga nih, bapak-bapak duwe bojo kok ora tau gandeng bojone, jangan-jangan bojone elek. Aku curiga lah, aku curiga lah. Makanya masalah cantik dan tidak cantik itu sama saja, tinggal bagaimana yang menyikapi. Kita tengok artis kurang cantik apa, Ayu Ting Ting kurang apa, bojone kurang tampan apa, ternyata nggak jadi. Nah, Dewi Persik kayak apa cantiknya, ternyata pernikahannya nggak langgeng. Lah, ternyata yang dikatakan sakinah mawaddah warohmah tidak tergantung daripada penampilan yang cantik dan tampan. Tadi sudah saya sebutkan dalam syair. Mula yen milih calone ojo mergo pangkate, ojo uga dipilih cantik ganteng duwite. Jangan dicari derajatnya. Ketika dia sudah nggak punya posisi derajat, cinta kamu akan luntur. Ketika kau mencintai seseorang karena kecantikan, duwe anak telu itu biasanya wis rada kendor, Pak Kades. Iya, ae Pak Kades sih. Makanya nek wong lanang mbok umure kados Pak Digiar, Pak Kades, ya kula barang iki nek ndelok sing lanang ojo piye. Dadi nek metu nang ndi cuci mata. Nek iki cara bojone nganyeli, ya cuci nggo Bayclin ben putih. Lho nggih. Lho karena itu, karena di dunia itu perhiasan adalah wanita. Niku. Makanya kata orang Jawa ketika menikah, sebelum menikah carilah, bukalah matamu selebar-lebarnya, cari jodoh secantik-cantiknya. Duit. Simpele wong Jawa nek ngomong saurunge nikah nek golek calon, Kang Le, mripatmu buka sak amba-ambane, dene ku wis ketemu tutupen sak rapet-rapete. Artinya setelah ketemu jodohmu ini yang tercantik, kados Mas Arbini ketemu Mbak Tri Mulyani, yo ini tutup matanya, dalam arti tutup mata itu jangan pernah memandang orang lain. Memang di mana-mana namanya rumput tetangga itu selalu subur. Nggone dhewe ungkring-ungkringen. Padahal bojone sudah berusaha Sari Ayu Martatila luluran. Ngono sih ora cocok ya. Diluluran jenenge iki apa ta yung biyung lah apa kok alah dene kaya koko beluk. Wih, jenenge bojo nggak bisa qona'ah itu seperti itu. Tapi kalau bisa qona'ah, insya Allah karena tujuan kita sehidup sampai akhir hayat, syukur-syukur temu tentang suwargo. Kita doakan mudah-mudahan Mas Arbin dengan Mbak Tri Mulyani jodoh dari dunia sampai ke surga. Jangan sampai doanya jodoh sampai kakek-kakek inen inen, berarti sampai kakek-kakek nenek-nenek. Makanya selesai setelah menjadi kakek menjadi nenek itu bisa cerai. Buktinya yo mama saya dengan bapak tiri. Nah, itu contoh sudah punya buyut itu. Saya nggak menceritakan orang lain, nggak baik menceritakan. Saya menceritakan mama saya karena doanya mbah dulu muga-muga dadi jodoh teko inen-inen kaken-kaken, berdadi kaken-kaken pegatan. Ana meneh sing ndongaaken yang mudah-mudahan jodoh dari dunia sampai akhirat. Ini jangan, ini kurang pas. Lah, kalau jodoh dari dunia sampai akhirat, ini di akhirat ada dua alam, surga dan neraka. Lah nanti kalau jodoh dari dunia ke akhirat, jangan-jangan masuk neraka bareng iki. Wah, Pak Peri nggak mau. Biarlah Bu, Bapak yang mengalah aja masuk surga, Ibu ke neraka ngono ya. Ya jangan. Makanya mudah-mudahan menjadi jodoh dari dunia sampai ke surga Allah. Allah. Terus jenengan lah katanya di surga itu bidadari cantik-cantik. Cantiknya. Loh. Secantik-cantiknya bidadari itu lebih cantik istri yang sekarang. Karena apa? Istri yang solehah di dunia akan menjadi ratunya bidadari. Nah, mudah-mudahan Mbak Tri Mulyani menjadi ratu bidadari secantik bidadari. Ngono kaya cara lagi dangdute ngono guys pokoknya. Seterusnya dhewe Pak Dikiar lagu dangdute apa ini? Nah, ora se apa bujur bangkai yo. Apa ngene sing rasane wong kang lagi mendem asmara, asli ngono ya. Aku yo apal ngono. Asline aku yo seneng arep melok kontes, tapi kok yo piye wong kiai kok kontes ngono. Oh, terus nih. Buat yang diteruskan I-nya apa? N-nya tadi nikah itu nikmatmu ya nikmatku, nikmatku ya nikmatmu. Cara ngampake nukmu nuku nuku nukmu ngono lho. Dadi nggon aku ya nggon aku nggon aku. Lha nek nggone dhewe-dhewe kacau ya. Nah, teko Pak Kades nggonamu ya nggonku Bu, nggonku ya nggonmu, mosok ngono. Mosok nggonku nggonku nggonmu nggonmu ngono ya ora dadi. Karena yang namanya nikah itu lahir batin sudah menjadi satu rupa, satu rasa, satu jiwa, satu raga. Ini yang susah ini. Satu rupa, satu rasa, satu jiwa, satu raga. Satu sukma dalam arti rasanya menjadi satu meskipun terpisah-pisah. Makanya diadakan nikah. Nikah lahiriah saya terima nikahnya dengan mas kawin yang tersebut, selesai. Nikah batin tidak ada dalam hati, hanya engkau yang menjadi pilihanku, tidak akan pernah setelah kau aku nikah secara lahiriah tidak ada yang lain. Kok enek wong lanang sing model ngoten niku, kaya Pak Kades kuwi, jenenge wong kae lah. Jenenge bila engkau berbicara lain di bibir lain di hati, apabila engkau berjanji selalu kau mengingkari, itu munafik nam ngono jenenge. Pak Kades sampeyan diwaraike kowe lah. Jadi jangan sampai kalau yang dipilih sudah Mbak Tri Mulyani, jangan pernah menengok dengan yang lain. Ben bojone tonggo seger yo ben, dening ya seger du. Oh, gersang nek bojone jenengan iki gersang jenenge Pak Diki apa? Seger tur ngrangsang. Lha iya, ya ngoten niku mawon. Kuwi jenenge gersang ora seger lho nggih. Oh, seger dung kok. Terus akan termasuk ini apa? Ibumu ya ibuku, NIKA, ibuku ya ibumu. Meskipun salah satu tidak ada, istilah sudah meninggalkan kita, tapi tetap tetap diakui orang tuamu ya orang tuaku, orang tuaku ya orang tuamu. Ini penting. Dengan adanya pernikahan, maka yang tadinya bukan muhrim, yang status orang tua menjadi muhrim. Saking dikatakan adanya nikah, maka antara menantu dengan mertua wudunya pun tidak pernah batal ketika bersenggolan karena anaknya sudah menjadi satu. Itu bedanya di situ. Makanya ibumu ya ibuku, ibuku ya ibumu, NIK. Kali apa? Karepmu ya karepku, karepku ya karepmu. Lah, ini yang susah. Lah, ini kalau yang karep Mas Arbini terus Mbak Tri nggak karep, kacau, Pak Kades. Mas Arbini keluar, Mbak Sri Mulyani moh lagi seperti sabet lawang. Loh, ini harus sama. Keinginan istri juga harus disertai keinginan sang suami. NIKH. Karepmu, karepku, karepku, karepmu. Semua punya keinginan, jangan sampai tidak punya keinginan salah satunya. Tak dudei, Pak Kades, rahasia. Ki rahasia nyapo anak kok muncul lanang, nyapo kok anak muncul wadon. Iki kitab, Pak Kades, bukan saya. Saya menerangkan kitab. Kenapa? Dua anak kok lanang terus. Lah nopo Mas Marfuat kok wedok? Lah baik kok lanang. Nek aku transaksi Gusti Allah. Kiai iki yo menangan to. Ya menangan wong kiai ku ilmu. Ini bukti nyata dalam kitab ketika iki, nyuwun sewu lho, iki rahasiane Mas Sarbini. Ketika berhubungan suami istri kok sing muncul niku lahire anak lanang, iku sing paling ngesrek jualuan wong lanang. Ayo rasakno. Oh, waduh. Lah tapi kok dadine anak wedok. Ah, iki secara Mas Markuat niku wis kalah karo Mbak Sri iki. Dadi sing njaluk iki wong wedok. Loh, iki kitab ngoten niku, Pak Kades. Ini kitab seperti itu menerangkan. Jadi suatu saat sing ketok iku adalah sing akeh wong lanang kok sing wedok. Iku nek secara syariat. Lah secara hakikat Allah lah yang maha tahu. Karena yang memberikan anak hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kula njajal, Pak Kades. Jarene nang kitab nek pengen duwe anak lanang kon awit sebelah tengen, rampungi sebelah kiwa. Weh, Pak Kades, bahasa ngapake? Nek kepengin duwe anak wadon, awite sebelah kiwa, rampungi sebelah tengen. Wis tak jajal bolak-balik pakai anakku lanang, Pak Kades. Sumpah kuwi. Iki ngomongne syariat, ternyata yang menentukan adalah hakikat. Ngoten lho. Nah, makanya tak satu pun di dunia yang bisa membuat apa-apa kecuali hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngono, Mas Arbini yo. Alhamdulillah, dadi jenengan ku ganjarane akeh. Yo itbak Kanjeng Nabi. Ora itbak Kanjeng Nabi to? Kanjeng Nabi ku garwa sing pertama napa? Gadis napa rondo? Gitu. Berarti jenengan ganjarane ketune Kanjeng Nabi. Sing keloro nggih yatim bi. Wah, masa om muga berkah, Allahumma amin. Kula biyen iku ndek cita-cita saurunge dikek ibuke iku pengen duwe bojo yatim piatu atau yatim tok. Dilalah wis sambung satu tahun niku. Lah kok putus. Nah, dia hanya yatim. Nah, ternyata harus putus. Nah, dilalah Allah memberikan yang terbaik, bukan yatim dan piatu, tapi cita-cita saya disempurnakan oleh Allah, duwe garwa sing hafal Quran. Alhamdulillah. Pak Kades, Bu Kades hafal Quran, ra percaya tekon endi Quran mamake lagu ya, lah hafal Quran. Quran ora hafal banget. Lho, hafal Quran Bu Kades iki, Pak Kades kok meragukan lho. Ora dipercaya men karo Bu Kades. Oh, dipun tipun karepmu karepku. Aneh. Sing ditonton sama. nikah. Lah iya sing Anyam, anakmu anakku, anakku anakmu. Lah, ini biasanya kalau tidak ini bahaya. Makanya ada karepmu, kehendakmu juga kehendakku, anakmu anakku, anakku anakmu. nikah, nikah. Hanya anakmu anakku, anakku anakmu. Maksudnya apa? Biasanya kalau suami istri terjadi cekcok, apabila anak lanang sing marah ibuke, itu biasanya loh nih, iku sing ditunjuk bapake atau mamake? Oke, bapake. Anak ndablek kaya bapake. Ngono biasanya lho, Pak Kades. Lah nek anake wedok, wah, nek cerewet, iku biasanya sing diomongin sapa? Delok ke anakmu cerewet kaya bapake ngono to? Urung pernah. Delok ngono anak diomong malah lambe tremimil lah. Wah, kuwenyih kamu persis kaya mamake. Lah terus ngoten. Itu enggak boleh karena sama-sama itu anakmu ya anakku, anakku ya anakmu. Jangan memberatkan satu belah pihak. Ketika jelek laki-laki jadi kaya bapake. Ketika jelek anak wedok kaya mama, itu tidak bisa. Makanya arti nikah nikah hanya anakmu anakku, anakku anakmu. Nggak bisa, Pak. Jadi jangan sampai saling menyalahkan. Ya, makanya anak itu akan mewarisi sifat ayah dan anak akan mewarisi sifat ibu selain punya sifat sendiri. Mungkin dia cerewetnya kayak mamanya, mungkin pendiriannya kaku kuat kayak ayahnya. Itu sifat pembawaan ayah dengan sifat pembawaan ibu, di samping dia punya sifat tersendiri. Tuh, Hane, nikah. Hane, hartamu atau hasilmu hasilku, hasilku hasilmu. Jangan sampai yang bekerja laki-laki, perempuan kelihatannya nggak bekerja, ketika ada masalah, lah wong wedok perempuan nggak pernah ngasilin uang. Ini nggak boleh. Begitu sudah saya terima nikahnya dengan mas kawin yang tersebut, istri bagian mengelola, suami bagian mencari, semua itu milik bersama. Ini yang dikatakan kembar mayang. Kembar itu sama, mayang tidak sama. Supaya jadi sama harus saling mengerti. Penting nih, nggih. Bu, jam piro iki? Semeh jam 12 kurang saithik. Tak teruskan. Termasuk kunci daripada sakinah mawaddah warohmah. Sabar sudah, ibadah, saling mengerti, seringlah minta maaf dan saling menerima. Ini saling menerima ini yang sangat susah. Makanya Pak, maaf nyuwun sewu, biasanya manten anyar niku makanya wau Mas. Sampai nek sing ngaten niku dulang-dulangan oh pantes. Nah, sampean dulang Pak Tri Mulyani, Dik, tak dulang wan putu cret. Terus sampean didulang Mbak Tri, Mas mau putu cret, oh pantes. Jajal nek wis tekenan. Dipun dulang anu ki aki halah kenye wis tuwek njaluk dulang. Loh, padahal yang namanya cinta kasih sayang itu sampai akhir hayat. Malah di Jawa saya, Pak, saya salut dengan tetangga saya, mbah saya agak jauh lah. Iku sampai tekenan iku isih di mana-mana gandengan tangan. Pak Kades, aku ra patek roh gandeng tangane Bu Kades. Aku curiga. Curiga. Lah, tetangga saya wis jadi kakek-kakek, nenek-nenek itu selalu bergandengan, Pak Kades. Ini perlu dicontoh, kenapa? Karena tak tanya, ya Allah, kek, kakek itu alangkah harmonisnya rumah tangganya sampai sudah kakek-kakek selalu bergandengan. Oh iya, Mas Ayi. Lah, itu rahasianya kenapa kok selalu bergandengan? Karena kalau tangan saya dilepaskan, otomatis saya jatuh. Karena saya nggak kuat jalan sendiri. Lihat, itu penting, coba kemana-mana harus bersama. Masya Allah, ngeten iki. Ini kalau keharmonisan ini ngeten iki harus dijaga. Cintanya waktu muda, kasihnya usia senja, lah sayangnya ditampakkan ketika usia sudah tua. Enggak, jadi itu sayang, cinta, kasih sayang. Makanya penting. Ngrungokno, Kang, cinta. Wis pokoke I love you full. Apa anggenmu nek bojomu, aduh Mas, wetengku lara arep mbahyek. Subhanallah, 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 subhanallah. Ora dadi. Laisa khairukum man tarakal akhirat lidunya. Iki dawuh Kanjeng Nabi. Tidak dikatakan manusia yang terbaik apabila dia meninggalkan akhirat tapi hanya mengejar dunia. Dibalik, walaisa khairukum man tarokat dunya lil akhirat. Bukan dikatakan yang terbaik nek enek wong mek ibadah terus tapi nggak gelem kerja. Walakin khairukum bihima, akan tapi sing terbaik loro-loro nih. Contoh, Mas Arbini, nek nggak percaya, jenengan tukang wiridan, mungkin akhiratmu selamat, dunyamu memet. Nggak percaya lah, contoh, nyuwun sewu, Pak Peri, misalnya kalau orang ahli ibadah nggak mau usaha ikhtiar lahiriah, mau kerja, duwe hajat ngeten iki, nanti tolong dibantu apa, terus kira-kira suganya apa? Suganya ya tasbih, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Gelem semen? Ora gelem. Pak Kades keteko apa? Rokoknya putih, subhanallah, subhanallah. Nggak mau. Itu akhiratnya selamat, dunyane memet. Lah, bojone sampean, Mas, besok bayaran listrik muni duit, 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 duit. Lah, ngono jenengan Allah, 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 Allah. Cukup? Enggak cukup. Begitu juga kalau orang mek kerja donya tanpa akhirat, selamat donya, akhirat memet. Karena kalimatnya innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Datang dari Allah, akan kembali kepada Allah. Jawane ojo lali sangkar dumadine, sangkar asline. Jangan lupa dari asal mula kita diciptakan. Jadi ngoten hidup kita, yo kita untuk kerja, yo kanggo ibadah. Penting nggih, ibadah jalan, kerjane yo tetep semangat. Penting niku nggih, penting insyaallah. Alhamdulillah, meja kok ulik-ulik iki opo? Kurang isi. Kurang isi. Biasanya telu kok mek loro, peh mau ditokne sitok jare mosok kon ngiseni meneh. Lah, niki cara di pun ngaji meja titik mawon wis terakhir. Meja. Saya gambarkan sebuah diri manusia. Manusia dibuat dari empat unsur. Meja itu nek pengen jejeg yo papat cagake, Pak. Papat sing mening, sing kuat. Nggih. Kenapa manusia dibuat dari unsur empat? Nyuwun sewu, ilmu kejawen. Nah, ini cara ilmu thoriqoh yo ada dat, ada sifat, ada af'al, ada asmo. Jawane ya ada angin, ada api, ada air, ada tanah. Dititeni niki, Mas Arbini. Ketika kamu nanti menemukan salah satu sifat yang ada pada Mbak Tri Mulyani, itu nanti sifat yang muncul yang mana? Ketika kok marah, wong lanang nesuan, oh berarti yang muncul sifatnya api, harus diredam dengan air. Oh, ngoten nggih. Dadi nek pas nesu ya serasa diapa-apakne. Pokoknya jenengan ngoten niku buka sak dompet langsung satu, dua, tiga, kipas-kipas ada lima, terus 11. Insya Allah ndang mari. Ngoten wis nesu, pulsane entek, es krim lewat, arisan wayahe bayar, kreditan wajan teko. Iki wong wedok nek ora monyong lambene pengen roh aku. Iya, lah nggih. Ketika yang muncul niku. Kok nopo? Nerimo berarti sifat manusia, sifat dari tanah de alhamdulillah. Makanya Mbak Tri Mulyani jangan pernah mengatakan apapun kecuali matur suwun, terima kasih dan alhamdulillah. Dikasih Mas Arbini gajian 100, alhamdulillah. Lakei 50 lila 250, nek mung kurang 50 yo jaluk tambah, blonjo oke. Itu, Bu, direwangi bar ben bapaknya ngerti blonjo oke. Oh, isine rodo oke, alhamdulillah banget oke. Cewek Pak Diknya mau nambah, nek banget titik yo jaluk tambah. Jadi syukuri, terima kasih dengan alhamdulillah. Niki penting. Hanya mengucapkan terima kasih itu sulit. Kita muda dikasih 50.000, matur suwun Mas, ngoten niku. Lah lah lah, sing oke nyuwun sewu, iki bahasane Pak Kades karo Bu Kades. Nyuwun sewu, Pak, Bu Kades kan rata dikek gajine Pak Kades jirine, tapi wong jere Pak Kades wis ngomong dhewe kok. Nah, ngoten niku umpama dikek 100.000, dikasih 100.000 niku alhamdulillah kok mung semene, Pak, ngono. Paling yo mung semene, Pak, nang ditunggale. Yo ngoten iki. Yo alhamdulillah. Belum dikasih yo alhamdulillah, karena apa? Belum dikasih berarti memang urung duwe rezeki. Makanya sodakoh yang paling besar ini berjamaah Mas Arbini, sodakoh yang paling besar pertama adalah untuk keluarga. Catat ini, untuk keluarga. Kemudian wong alim, santri, yatim piatu, dan orang-orang fakir. Ini tingkatan sodakoh. Makanya alhamdulillah disyukuri Mas Arbini duwe istri sing cantik luar biasa. Pokoknya sampean sing nerima, mudah-mudahan keluarganya sakinah mawadah warohmah. Saya cerita sedikit akan menutup menjadi tausiah saya. Bila balik tak cerita nih, mudah-mudahan menjadi ilmu hikmah. Ini suatu contoh yang bekerja saja tanpa ibadah dan yang bekerja dengan sambil ibadah. Suatu hari ada sebuah cerita, sudah sering saya ceritakan, tapi biar menjadi monumen, biar menjadi selalu pengingat kita, menjadi pepeling kata orang Jawa, menjadi piweling kata orang Jawa. Yang satu bakul bakso sing siji, yang satu bakul mie ayam. Yang tukang penjual bakso ini ya kerja sambil ibadah, wiritannya nggak putus-putus, Pak. Jadi setiap berangkat itu baca tasbih, subhanallah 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 subhanallah, Allah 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 Allah, la ilaha illallah, sambil jalan, Pak. Yang penjual mie ayam nggak pernah wiritan. Berangkat ke pasar dorong gerobak. Iki nek wong pilih insyaallah nggak ada sing kaya ngaten iki, insyaallah itu masyarakat Pak Kades iki sae-sae suwanget. Oh. Berangkat dorong gerobak mie ayam, di dalam kesandung ceprok. Cok. Ngono Pak Kades. Ngono ya cek ngono kuwi ya. Cok cek cek muat tuh. Cek ini gak kabeh mbok cecek mbok apa? Oh, dadi ya ngono kuwi sing sitok kesandung gedabruk, subhanallah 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 subhanallah, ngono niku. Ngoten niku. Sing satu ibadah, sing satu tanpa ibadah. Hanya menuruti apa yang menjadi keinginan di sak sir-sirku dhewe. Ini bibir-bibir saya sendiri, lambe-lambeku dhewe, aku misih sak sirku dhewe. Ngono bahasane. Ini yang bahaya ini, Pak. Nah, akhirnya dilalah kersane Allah benar-benar diuji, yang ibadah itu diuji oleh Allah. Kenapa? Dilalah yang jualan mie ayam itu wis entek jam 10, yang jualan bakso hanya laku 5 bangkok. Saking sabarnya, usaha harus sabar, harus benar-benar telaten. Sampai juga kayak gitu dikatakan manten harus telaten. Istri kamu Mas Arbini nek model ngene iki. Nyun sewu lho iki, nyun sewu lho, nyun sewu. Iki rahasiane Mbak Tri Mulyani tak dute. Mbak Tri Mulyani niku wajahnya agak lebar kayak daun sirih. Kuwi cetek ombo. Baleni meneh. Nek perempuan Wal wajah kok lebar kaya daun sirih ngono iki, jenggote ndek. Kuwi yo cethek yo ombo. Ya sebuah ngono iki, Pak Kades roh ngono kuwi. Nek Mas Arbini ngeten iki menengan iki rapat jangan ngomong to ya, ora kading ngomong enggak kaya kula cerewet kan lho, Mbak Tri. Iku wonge meneng tapi ngentek-ngenteki. Wes, iso pol-polan. Itu karo Kang Hendro ngono kuwi, kuwi kaya pitik kate, kodotan cikriki. Bareng ketemu meneng kaya kerupuk kena anu, apa? Kena banyu. Lah, nek Mas Arbini ku jarang ngomong tapi wulah ganas sih. Ndak umum. Nah, nggih. Tapi nek Mbak Tri Mulyani wajahnya lebar, itu kan lebar daun sirih. Nah, iku yo ombo yo cethek. Apa wi? Wis pokok yo ombo yo cethek. Maksudnya lebar niku napa? Jembar dada, ning cethek pikire. Oh, jangan salah paham, Pak. Pikir itu di otak, hati itu di dada. Hati ini jembar, pikirannya cethek. Hati ini iso sabar, tapi di sini keberangas. Hati-hati, lho ngoten niku. Tapi nek Mas Sarbini niku pokoknya ya wis mau meneng, pokoknya semua wis, pokoknya wis ngono lah pokoknya. Sampeyan kan wis mengalami setengah tahun, oh, mesti bener sing tak omongne. Alah, wis to, tenan percaya karo kiai jenengan ora percaya. Nah, aku karo sampean gak patek percaya. Ngoten niku, lha iki rahasiane sampean, rahasiane. Nah, akhirnya apa? Yang penjual mie ayam pulang, "Ayo, Pak De, pulang." Alhamdulillah, enggak alhamdulillah. Kayak aku balik dhisik, kan ora patek ibadah, ora ibadah. Kayak aku boleh pulang duluan. Ya, Pak De, karena mie ayam saya sudah habis. Yang satu yang jual bakso masih subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, berangkat jam 7 sampai jam 12 laku 5 mangkok. Alhamdulillah, subhanallah, subhanallah. Nah, itu contoh, contoh. Bon, besok berangkat lagi kayak gitu, berangkat bareng jam 7, pulangnya yang jualan mie ayam yang nggak ibadah, pokok iku golek penglaris, Pak Kades. Oh, penglaris, wis penglaris simbuh apa ngono. Bosun matek ajiku Semar mesem apa Semar mendem. Bosun matek ajiku Semar goyang apa Semar mbuh. Lah, iku apa? Iku blas ora kenal ibadah. Akhirnya setiap jam 10 sudah habis laris. Makanya di dunianya bahagia, akhiratnya memet hancur ini. Yang satunya laku 5 mangkok alhamdulillah, laku 10 mangkok alhamdulillah. Sampai berbulan-bulan dijalani usaha. Suatu malam, pas tepat malam minggu, yang jualan mie ayam tuh karena malam minggu rame, Pak, jam 9 sudah pulang. "Pak De, aku pulang duluan." Ya, kata yang jualan bakso tadi sambil wirid, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, sampai jam 9 masih laku 5, Pak." Lah, yang jualan mie ayam sudah habis. Tapi apa yang terjadi? Allah akan menunjukkan berkah dan tidaknya. Akhirnya pas sampai perempatan, tumbur kijang panter. Akhirnya sikile tugel, diamputasi, potong kakinya duanya, akhirnya wes kerepotan. Lah, ini meskipun dapat hasil banyak, kalau Allah akan mengambil keberkahan, caranya Allah enten mawon iku duwite akeh dilalahku hilang terus. Ini nyuwun sewu, ini saya sedang menceritakan. Nah, yang menumbur kebutuhan kijang wong nggak punya apa-apa, wong kere arep ngijoli nggak punya duit, mending di penjara. Yang satu penjual bakso pulang jam 12 laku hanya 15 mangkok. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Terus wiritan tasbih, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Pas sampai tikungan tajam tadi tikungan mau dia tumbur Avanza. Subhanallah, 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 subhanallah. Nah, ini mereka biasanya membaca tasbih. Nah, biasanya cok karo cek iku bro cek ngoten iku mesti. Matane ra ndelok. Yo ngono. Iki nek Pak Kades apal ngono iki. Tapi ini saiki mboten, Pak Kades saiki ora tau miso. Mbah, ngene adoh kiai aku ya ora ngerti. Matane romo lagi. Wis kena wong go gerombong kowe ditubruk lagi sampai kowe rombong hancur iki. Iki kepiye sikilku tugel. Lah, karena yang baca dua, subhanallah, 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 langsung ditulungi, Pak. Dibangunkan. Gimana, Pak? Aduh, kakinya itu masya Allah, Pak. Kakinya sakit, begitu sakit ya dipijitkan, Pak. Ini ada 200 ribu untuk becek. Lah, ini gerobaknya belum, gerobaknya dijolin, ditukarin 2,5 juta. Oh, akhir saya nangisin pentolnya bakso, Pak. Bro, pentolnya bakso gelundung kabeh. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Iku pentolnya gelundung kabeh. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Pentolku gelundung. Sing ditangisi iki pentol. Aja nangisi pentol. Engko entek gawe meneh, Mas. Loh, ngoten iki. Lah, inilah suatu contoh. Akhirnya apa? Pulang dapat ganti gerobak baru. Iya, dipijet nih entuk ganti duit. Akhirnya keberkahan, besok lagi dagang meneh. Teng teng teng, bakso bakso. Siapa yang mau nunggu aku meneh? Mah ngoten iku. Orang yang ibadah itu kalau malah diharap-harap, sapa sing arep nunggu aku meneh. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ngoten. Lah, inilah satu keberkahan. Makanya kata Kanjeng Nabi, sebaik-baiknya manusia adalah orang yang mau ibadah dan mau bekerja. Karena Nabi sendiri juga bekerja dan juga ibadah. Itu saja, mudah-mudahan menjadi motivasi khususnya saya pribadi orang yang bodoh, umumnya kepada para mustami'in, para pendengar kalau ada manfaatnya, dan khususnya kepada pengantin sekalian, mudah-mudahan hadirnya kita di sini menjadi sababiyah pengantin panjenengan benar-benar akan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah, dikaruniai putra putri yang soleh dan solehah, ibadahnya istiqomah, rezekinya berlimpah, berlimpah dan tambah berlimpah. Mudah-mudahan sok ben dikehendaki ridhone Allah iso sowan wonten Mekah Madinah. Amin ya robbal alamin. Ketika pulang menghadap Yang Kuasa diberikan husnul khotimah bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala Muhammad rabbil alamin. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa wajhikal karim wa azimi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq wa nasril haqqi bil haqqi wa hadina ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabi haqqa qadrihi wa miqdari azim. Allahumma barik lahuma ya Allah fi arusyain. Allahumma alif bainahuma ya Allah baina masyariqin wa maghribi ya Allah kama allafta baina sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra wa alif bainahuma ya kama allafta baina Zulaikha wa Sayyidina Yusuf ya Allah wa alif bainahuma ya kama allafta baina Nabi Adam wa Sayyidina Hawa ya Allah wa alif bainahuma ya Allah kama allafta baina tin wal ma ya Allah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma barik lahuma fi auladihima wa fi arzakihima wa fi dinihima wa fi jami amrohihima ya Allah innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al muttaqina imama. Allahumma anfa' bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna. Allahumma barik lana fi auladina wa dhurriyyatina wa talamidana wa jirana wa la tanfiqhum bi ta'atika warzuqna birrahum. Rabbana innaka sami'un qaribun mujibud da'wah. Rabbana innaka sami'un qaribun mujib. Rabbana innaka sami'un qaribun mujibud da'wah ya Allah. Rabbana innaka ta'lamu sirri faqbal wa ta'lamu hajati wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa akhiru da'wana alhamdulillahi al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jadi kita sing terakhir sebelum saya salam, Mas Arbini, iki ilmu khusus kanggo sudah rumah tangga, Pak. Penting supaya ati suami istri biar tidak berpaling, diling-iling. Setiap sholat jangan dilepaskan Fatihah khusus untuk istri atau istri untuk sang suami, Mbak Tri, 11 kali. Ini ilmu yang saya terapkan khususon ya yang bebek Sardi Alfa 11 kali ngono bukan tes tak ijazahi ngono. Oh, nek sik rada bandel bar maghrib bar isya khususon yayang kula Bapak Romi Mas Solihin Al-Fatih 41, insya Allah wis nggak akan betul ini, sumpah, bukan sumpah, sumpah tenang ini. Nah, ngoten Fatihah 11 kali setiap sholat, kalau malam kalau bisa 7 kali 7 berapa? 4, nah itu 49, 7 kali 7 49. Kenapa? Karena 7 istimewa, langit 7, bumi 7, hari 7, Fatihah pun ada 7. Makanya baca Fatihah 7 ayat, 7 kali 7. Kira-kira setiap satu tujuh doa, ya Allah, mudah-mudahan bojo kula ora golek liyane. Nah, ngoten nggih. Nah, itu saja yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf atas segala khilafan. Mudah-mudahan semua hajat dari Bapak Gus keluarga diijabah oleh Allah, diridhoi Allah Subhanahu wa taala dan kemanfaatan bagi kita. Saya akhiri, wallahu ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan yang terakhir ini pantun untuk Pak Esmeri. Mudah-mudahan ini manfaatnya. Pantun gitu. Oh, aku seneng pantun gitu. Itu mengenang orang Sumatera gitu. Nah, itu giling-giling ini serasa oke-oke. Ngombe dawet nang ngisor sawit, sirahku mumet ora duwe. Bareng bareng bareng. Ngombe dawet nang ngisor sawit, sirahe mumet Ora duwe duit. Ana obor murupe gedhe, arep setor nang endi duwite? Toko kerupuk diwadahi sarung, utange numpuk. Ya Allah, santri kowe PA ora ora pinter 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 iki PA pinter amat ngono ngono. Toko kerupuk diwadahi sarung, utange numpuk ning warung-warung. Eh, sapa kuwi? Sarung atlas rupane kuning, durung lunas wis nambah. Waduh, kompak ya Allah. Ana yoyo urip ning pasir, sing wadon guyu Pak Kades cair. Ana lele dawa sungute, Pak Kades nglele, Bu Kades sing mumet. Ben mawon, pun semuanya pantun yang ngono ben kok Pak Asmeri ben gawe pantun dhewe.